Tak info-info bolo spot yang lagi rame dan viral di musim banjir. Spot Punden. Sedake Kedung Areng bolo. Nah, ngarep iki nek tugu bolo. Tugu apa? Gapura warna merah iki ambil kiri. Nah, iki cedak toko Berkah Sofiah iki lho. Masuk. Dalane iki bolo lurus iki terus pokoke. Nurut ana di jalan iki rak wis tekan waduk Gajah Mungkur sing sahdu. Nah, rute iki iso ning rute Pangkalan Perahu Punden ya iso. Neng Pundene ya iso. Pokoke banyak pilihan ning spot kene. Biasanya nek musim-musim hujan pas banjir ngene iki digunakan anu bolo untuk memancing sogo. Sogo ya apa baung lho bolo. Ngene iki karena banjire dari arah timur dari arah mana lho Ngadirojo ke arah Kalinggedhong ngono banyune butek to langsung masuk. Rata-rata mancingnya ning kono kuwi. Nek mancing ning Punden apa mancing ning Kedung Areng. Ngono ya bolo. Tak info. Ki alon-alon wae. Ngarai yo ki nang kampung iki akeh anak-anak cilik-cilik ngene iki. Lho fan-fanku. Halo bolo. Woi, halo. Hey. Hai. Nah, iki sik medhuk terus. Iya toh, medhuk. Lah ngarep iki engko, bar jojorokan iki engko. Toh, ora tantang to iki. Nah, iki toh jojrok iki. Nah, mentok iki toh. Nah, mentokon pipo itu ade. Aku biasane yo ambil kanan. Ngiwa yo iso enak spot. Terus ngisor pipo iki nah iki lho, ngisor pipo iki mlebu rono yo iso. Tapi aku biasane ning kene iki nek parkir. Biasanya parkirnya kurang jelok ning kene. Nah, iki tekan Pundene lho. Punden iki sing jenenge spot Pundene nek Pundene iki. Nek wite jati gede lho. Iki wite jati. Ngono ya, Bolo. Saya tak parkir sedilo se. Tak parkir sedilo se karo tak iki. Mlakune rene iki lho, surutane. Nah, kene iki. Medhuk kene iki to, metu kene iki to. Nah, pitku ning kene iki, pit motorku. Nah, iki mlaku rene. Iki ya wis bolak-balik tak upload tapi piye meneh. Ya ora apa-apa to, info-info terbaru kan ya ora apa-apa. Nah, metune nang ngisor kene iki. Brobos nang ngisor apa iki pipo iki. Iki pipo tinggo daerah endi Solo, Sukoharjo, Karanganyar, Pongsa dan daerah-daerah lor-loran iki. Nah, banyune wis katok butek to kae. Nah, ngisore nek sing nyogo biasane nek ngene iki. Iki spot sogo atau baung. Parkir Pangkalan Perahu. Lho iwake nganti garing iki diandel ngene. Enak sing mancing ya isan ya ngisor ya. Nah, gitu. Karena kayak Kedung Areng ya. Sahdu banget toh. Oh, dan ini buta ya toh. Cocok banget iki bolo. Sekitaran tak video sik iki. Nah, ya toh. Iki nek watu nah kae. Bae kae. Kaya lagi mancing baung mesti toto piro kae. Banyune sing sebelah kene serodok bening. Tapi sing sebelah lor etan kuwi bubuk boro. Lor etan kono. Iki nah kene iki resak-resak. Nah kayak masih kayak ngisor kayak Ciro Lupatmo pancinge 5. Kayak Pangkalan Perahu kono kayak potensi wak. Oke, ngono ya bolo. Tak info-info saka Punden semoga bermanfaat. Oke, terima kasih.